sing duwe moli, juragane moli ya iki pawange. Agung Salahuddin. Saladin, ora Salahuddin. Ya, Mbak Kleru. Salahuddin. Salahuddin. Tak jak berpetualang nggawa moli ngono ya Pak Kas malah ayo konten. Kapan? Nang alas lho jane. Lah sesuk nek munggah rono gawa. Wah, ya kan musuhe kok. Oh iya. Dikerep malah. Wah, malah. Jak iya. Ya mesti kok. Ndak. Wah ya mesti oh. Karo liaran. Oh, Ki mikat ngene lho. Omonge sing dikerah malah. Tetep dikerah. Asing saya. Penjajah ngene iki penjajah. Nek cak tekan ngisor pete jarine Oh, nek ngono iya bisa tekan bisa. akeh kok jare ngono. Wah wis. Wis kasaran wis melebihi Ora nganu ya. kapasitas. Ora ngerti nganu bareng kok nek KB ra. Kocok koyo. Soalnya kan urung tau ngerti ta. Bangkai monyet terang tak ngerti ta, tapi mana terus ta. Udah wis tau ana sing nemu lah ngono. Pas dikubur karo mbokne. Ya paling ono tempate khusus sing ngene itu ini. Sing ge mengasingkan anu bangke. Jenazah. Ono. Nek mati Kremasi Pak. Mumpat. Kaya murdaya kuwi. Murdaya. Penggedene anu apa? Sithik-sithik ning kasih cendek-cendek. Penggedene budang oh ndelok. Jawa Tengah apa Murdaya? Iya, Mas. Wah, guys, genah kabeh calone sing adi tuku budok ya.